Alhamdulillah acara mantenan gurune anakku iki berjalan lancar. Assalamualaikum Cah. Dino iki rombongan ape numpak sepur menghadiri acara mantenane guru TK anakku ya Cah, yaiku Bu Guru Almas. Ayo survei iki sing ape padha numpak sepur. Di absen siji-siji Cah ben ora kliwatan utawa ketinggalan nek numpak sepur. Rombongan kaya ngene nyenengke. Iki TK-ne libur Cah, padha anak murite ape melu menyaksikan mantenane ibu gurune. Iki wujud kasih sayang murite terhadap gurune ya Cah. Ayo let's go ae, iki sepure wis berangkat. Padha seneng Cah cili-cili ditumpakno sepur kaya ngene Cah, ubung-ubungan desa. Kaya rombongan ape nglencet. Lah iki ucuk-ucuk wis teko omahe ngantene ae Cah. Ayo langsung ae. Iki omahe ngantene. Saya kasih Cah tekone pol isu. Wis entuk sugatan iki. Rombongan TK ape nyekseni ngenteni ibu gurune ijab kabul. Alhamdulillah ijab kabule berjalan lancar iki yo. Pokoke sah. Bar ijab kabul anak murite dijak foto bareng karo mantene sama Bu Guru.